Berikutnya dari rekan-rekan Ngesti Rahayu Turangga Manunggal yang akan segera mempersembahkan sebuah tarian Sende Rewe.
Ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Keplak ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Ayo. Ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu.
ngapunten dumateng ingkang ngasta kendaraan kanthi plat AD 1337 DD kasuwun mindah ingkang wonten wingking badhe medal sepeda malih ingkang kagungan mobil AD 1337 DD kasuwun mindah awet ingkang wonten wingkingipun kepareng badhe medal.
Sinaput pahlawan putri Srianing Mustika Tuban Putra Kanjeng Suralawe Dak prangkeng bojone Kara Bepila Wiratmaya Tanewurong Sriuning gugur Dadi kusumaning bangsa Dikasih sebuah tembang bersama Ngesti Rahayu dan juga Alya Alse Lia.
Yo semanten atur panglipur saking para kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal lumantar tiyang kawula ageng bebulianipun sampun atur panglipur mugi kondur saking para pamirsa sutresna budaya Jawi kagali kirang damel suporna ing penggalih lumantar tiyang kawula kadang-kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal nyuwun agunging samudra pangapunten. Lan ugi perlu kula caos supaya ninga bilih wonten ing tanggal 19 Juni ingkang mapan wonten ing Jelok Topogo kepareng badhe kaibur dening keluarga ageng Agunsa minjang tanggal 19 Juni. Matur nuwun kirang langkungipun akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi